cece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun memper kowe wani. Mergo kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tanding karo menungsa iki nganti kalah. Wow. Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya. Piye, Reng? Aman. Oke. Kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dadekke tumbal, apa anggepmu sing do ting pendono ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Wani anaku sing tak wedeni apamu. Leno pangendamu. Wah, kurang kaprayitnan ketiban sikilen Dara Werkudara. Aku ngerti saiki. Dara Werkudara ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya Le.
apa Biyung? Miji karo anakmu Bathara Kala. Tobat. Monmu pirang-pirang dina tansah motang ngersaning ibumu aku. Dina samengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Mara gage rungokno ya Bathara Kala nalika semung aku sawanana negara Ngastina. Wigatine nanjeke karawan sungkawaning Prabu Duryudana. Lah kok jebul ngibarate kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku nyuwun mriksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana. Duryudana matur kelawan ibumu yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning karsa nggonmu kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung piye Kala? Aja gampangke barang sing angel. Aja ngempukke watu ngantoske banyu. Apa yang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin patining para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa ora gampang. Mula aja banget-banget nggonmu menehi pengarep-arep karo Bathara Kala. Yen to nganggo wujud kaya mengkene mesti ora bakal kelakon. Banjur kersaning Biyung piye? Marata gage tontonan apa kang dadi sedyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Betari Durga. Nanging aku bakal wujud Nalendra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang gone nyaketi marang Semar apa dene para Pandhawa Bathara Kala. Woh, dalah. Yo, yen to pancen kaya mengkono aku mengkari manut kersaning Biyung Durga. Mara gage tututana karepe ibumu Betari Durga iki Bathara Kala. Ngerti karepe Biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup nggone dadi srana patine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedhe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ra niat wujud Bathara Kala nanging bakal salin wujud kaya dene wujuding pusaka. Mengko yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Oh, dalah tak sesepe gedhe para Pandhawa Biyung Durga. Sesumbar lendo bumi konceng kumaludha kuntur katup lumembak penyukangku mambang lumembak penyukangku mambang tu Sang Wisnu Bathara. Wah, dalah pancen pinter. Nadyan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa wekasan kowe bisa ngombe ora kitang sethithik gedhe bocah Sukerta. Yo Biyung Durga mara gage aku gawanen dadi sipat kandel ngono bakal mrajaya para Pandhawa. Jaramaya wonten timbalan ing Adhawu. Ora ketang sapirangan ketapno para wadyabala nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi?
Mestine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinanding dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayu patine. Mula luwih becik gawe patine Semar. Yen wis Semar tekaning pati, gampang nggone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh, ladal. Menawi mekaten kula dherekaken bidhal paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya, Jaramaya Jakaya bocah cilik niki ngestaken dawuh diwaji. Prayitna semuriris titiyani kandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu, gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan. Sampeyan Nalendra. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang, kula dereng nate srawung. Sampeyan niku Nalendra saking pundi, sinten jejulukipun? Nala Garing apa iki isih kancamu apa piye? Duk. Lah ngawur, Pak. Aku ora tau srawung karo Nalendra sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah sapa, Gong? Sapa? Sik tak iling-ilingane. Oh, udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae udu. Dedepi adeke le kejem kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalendra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo. Ya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar?
Semar, ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe. Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu mboyong Semar. Wigandine negaraku iso waluya temahing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pagebluk ing tumama ana ing prajaku ya kuwi Pudak Tegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to, Reng? Biasane iki Bagong kok wes saya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nolo Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Yo, aku Nalindra Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kaya terwelu nyeletak bathukmu ki piye? Wah, iya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki. Wah, lah menungsa. Sapa kowe? Anake Semar sing barep Insinyur Nolo Gareng. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem. Nggo ngapusi iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nolo Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Logo saka negara Pudak Tegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ing negaramu. Ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Wewisike kayangane ngendi? Aja mung paton bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucap. Leleng tenan. Munia. Dewa sapa wewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane, kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Kamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa tansah ngucapake syukur ngersaning Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti kang karya jagat, mula negaramu diparingi pagebluk. Pelekke. Kowe kena boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandrawala. Lho piye kowe? Reng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya men ketok aku ki merabu ngono lho. Men ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedege kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe mbayang Semar ning kudu nglangkahi kuandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kae adikku lanang. Ayal Gojo Karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkauna bathange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nole ora ana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sakarepku dhewe ngopo kowe? Wani ora Gong. Wah sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong netar katetayan. Ayo metu coba. Ayo metu kowe apa aku sing tenane panjenengan. Ayo, mundur. Cegal aku nyaman. Oh, Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok srintil melayu dhewe.
nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan gareng iki wis ngrepot-repotke wong tuwa. Bagong tututana. Emoh lho. Ha kok emoh piye? Aman gareng iki senengane ngono kae kok semen wae dirasake dhewe. Bagong aja edan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa iki? Ora ana apa-apa kok cilik-cilik. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae rak kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok ya. Omong ngene kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu Gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponokawanku. Nek kowe ngakoni gareng iki ponokawan sampeyan, kena ngapa? Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi. Komedo. Ambaya sampeyan iki do menyang wong genah ratune wis digdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho Bagong nganten mriki sok nyuwun. Kok malah do meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampeyan pinten taun? Wis ora iso tak itung. Ha kok sampeyan meneng wae. Sampeyan ikhlas nek Gareng mati. Sampeyan lila nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Syukur. Oh jan angel kok Baladewa niki jan. Ndur aku takon ngopo? Ndara Werkudara, Ndara Janaka aja mbelani kok sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kok sik to? Aku dibelani Gareng dek kapan? Lho. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan ajeng dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semanten dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arep dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saning akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku nek ora dibujuk Gareng, sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Welah dalah. Iya, semanaku njaluk pamit tak mbelani nolo Gareng. Saman tahu durung dilabui nolo Gareng? Durung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandhang. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa sing gelut Gareng. Saman mate mboten? Gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labuh labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Wah, edan. Sing ngono aku dilabuhi Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ratu ajare. Wis tau dilabuhi Gareng ora? Gareng ki anakku. Waduh, klenu Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani? Aku ra iso perang. Aduh, ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo.
Nek 150 nggo tuku tiket. Iki pancen mengar njaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa rak dipancal-pancal wetenge. Kowe senengane naboki arep menur rejeki kok senengane beda to, Men? Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodhong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambuté, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututana darat-darat sendiri wis tak kendhawa Bapak Semar. Bocah kendele kliwat barat. Oh. Wah, mecece mripate ning kok kendele ora umum. Wah, dalah wangun, memper kowe wani. Mergo kowe nggawa adimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok diantem kae pisan modar tenan. Petro, kowe ora ngiyas karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempukke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah. Wow! Bumi langit tangkep. Wis tenang. Nah, tinggalan. Oh iya. Nek ana apa-apa nyeluk aku, ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Reng? Aman. Oke. Anus maning jajaran sekertaning bawana iblis lanat menungso murang tata. Lho. Kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dadekke tumbal apa anggepmu sing doting pendana ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya? Aku anake mbarep. Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep nggo tumbal ning negaramu? Lho. Semar tak boyong, ora usah dadak nyentri-nyentri suaramu. Wose kowe nek mepalang karepku tak banting ambyar. Piye? Tak banting ambyar. Welah dalah. Wani araku sing tak wedeni apamu. Leno pangendamu. Wah, kurang kaprayitnan ketiban sikile Ndara Werkudara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni Ndara Werkudara seru banget. Ndara Werkudara, Ndara lagi mlaku terus njangkah. Mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kok ya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo Gong? Aku arep kaya Werkudara ya. Werkudara. Dungkulmu mlosok ora. Ayo terus ditutke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Wah, Werkudara dasar para nyata. Nalindra. Prabu Jayengloga. Ya, Prabu Jayengloga. Ayo. Semar tak jaluk. Boyongan Semar yen wis gletak bathange Werkudara. Wah, jebol dadangmu parane. Wah, hai.
kowe. Masa wong mencolot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Petro. Nun. Ratune tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Petro. Nun. Wah. Kowe nembango. Waduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Nong tak nong Dara kula Werkudara satriya ngaloka mboten bakal kasur mungsu. Dara Werkudara wong gagah lawan sentosa. Dasar satriya gagah luwih ampuh sapa-sapa. Dara Werkudara satriya Dara kula Dara Werkudara Dara Werkudara. Penak banget matamu iki. Ini Dara Werkudara iki biyen ngono kuwi. Nek muni anu Kantaka mesti cedhakku mesti Petro kowe nembango. Wah, dhek seneng banget terus grega. Ning ngono kuwi lek mlaku. Ayo Tru aku dinyanyake gah. Ayo Tru. Ya Tru nyanyake. Ya enggak mau. Aku nyanyake Dra. Nyanyake ra. Oh, gong, tak nyanyake. Gong, tak ajar kowe. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis. Wah nekat banget ya kowe ora. Nong tang Ngopo ya? Aku dikanane kuwi. Ora salah, tak ajar ora. Petro iki nekat e. Ngatos-atos lho, Den. Iki mau do nanggap apa iki? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme Petro. Ngatos-atos, Ndara. Kertane bawana. Wah, dalah. Pancen ora iso disangga enteng. Kowe ngembe karo Prabu Jayengloba. Tiban pusakaku. Kyai Candra Wirayang ora jebol Cacamaja tundang Nalendra Prabu Jayengloba barang.
nuncul ora kalah karo sapa-sapa. Ula tak tembangke kok ora wungu. Bareng tamatke ning dada kok ning getihe. Iki napa Gus? Ndara Janaka bondo kowe. Ayo. Petruk kowe kena ngopo? Omong sing cethuk. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Menengo Petruk. Nggih. Wis gek tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Niki kok ketegelen sing buat-buanter banget. Boyo truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lho niki wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Bagong. Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan utus sampe tak kowe iki sine tumbak cucuan. Karaka jempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, Gong rene. Rene. Ngapa ya, Mas? Mas apa? Kowe nuthuk ndasku, ngono to. Nuthuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Aja gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo Kakang nih kok kurang ajar Petro. Eneng opo? Kula dereke Dara Werkudara Mungsa Prabu Jayaglaga. Munyok. Ada apa cengelmu kowe. Ngapa kowe ngunekke aku munyok? Aku iki ngapa melu nyampar sirahku barang ngapa? Aku ora jarak. Ora sengaja saking kagetku Dara Werkudara dadane metu getih. Heeh. Edan. Wong biasane dadane metu kusune. Kok metu getih iki piye? Dara Janaka klepat aku ki ya arep klepat to. Sirahmu ngalang-alangi kok. Ora sengaja. Yakin ora, Tru? Sumpah. Kowe lho, mbok bumi langit tangkep. Ora sengaja aku masa aku nendang sirahe kakangku kualat. Oh iya, ya wis nek ora sengaja. Wis kono gek mangkat ngono. Ndak sak kadohan to Ndara Janaka. Iya. Asem kleru dalane rame. Gong, aku engko durus mengko. Iya. Kok kleru sik. Wo, liwat gang lor kuwi apa? Oh iya. Tak jaganane. Tak nggawa bendho. Brus. Yen modar ora. Ning tenan Dara Werkudara tak nyanyake ora tangi, Tru. Ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, heeh. Wah, nek ora tak tandinge, anu aku tak liwat kene wae, Tru.
ngerti kok ya. Demit tenan. Tak buacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngatos-atos lho, Den. Belani karo dulurmu tuwa ya. Werkudara wis tak kunjara, tak bondo, tak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal tak bondo kabeh. Ana kawan Petruk nggih matur sinuwun Prabu Darmakusuma. Lepat atur kula Diagung Pangaksami. Iya Petruk ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara manjeng mbelani Bapak Semar Cajeng diboyong dening Prabu Jayeng Loga. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten dawah Kantaka terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah ndlewer saking sak lebeting dada terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya. Werkudara piye? Wis dibondo kali Prabu Jayeng Loga. Terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng. Prabu Jayeng Loga, ayo kakangmu la bondo arep mbelani. Prek. Prek kuwi apa? Ndara Janaka ngantem Prabu Jayeng Loga. Dies klekar candak meneh, antil meneh, dies blangsar. Terus Ndara Sinuwun Jayeng Loga nglepaske panahane. Ndara Janaka kening gendada sep ambruk. Ndara Janaka saniki pun dibondo. Dilebokke teng Pakunjaran. Kula mun jantung kesanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara. Yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungsa mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adikaya ngapa yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikeke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadaning urip. Waton nggo kabagyaning wong liya pati uripe dikeke kok. Ratu getih putih. Ha iya. Ning saurarane kudu digawe nesune. Menek sinuwun utawa duwe nesu malih buta mburimu kuwi. Endi tenan kowe? Aku ki mung ngomongke. Oh tak kira ana buta tenan. Kaget aku. Wong nek ora nglarani kakangane kok gedun lho. Aming kagete kok sikile mancal bangkekan ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petruk wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lelakoning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe. Piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa Baranga wong sing arep diboyong bapakmu.
Oh nggih mpun. Ya Kang ya. Luweh. Wis kentekan akal aku. Ratu kok adine dipateni musuh kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekakep garis sing kuwasa. Piye kuwi? Negara lek arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi? Ratu boyo nesu apa piye tak weruh sampeyan iki nesu piye ngono lho. Sampe ayo gong terkenang Indomaret. Golek kerokan jenggot. Apa kuwi? Wis ora kanggo babar blas nek cara aku. Ana carane ngono kuwi teneh dulure entek kabeh. Sampeyan ora nesu babar blas. Wah, wis ora masuk nek cara aku ora masuk. Kisanak Prabu Jayenglogo. Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar kepara nyata. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar kepara nyata. Weh, nek to. Ih kowe. Napa iki, Gong? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajul cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono iki. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen pancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang yogya katuju ingin ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narbuka kasuwarganing adiku sakloron. Yen perlu aja ming adiku sakloron ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Klakon pencang kamu walat kowe. Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jayenglogo. Wah, keparat-parat jajaran seperti kon piye kaya apa ratune tendengane legane balas. Iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Truk. Balas kok ndur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja telek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Digawe karet nggo gawe ceklek mban nggo bales aku. Iya. Dem-deman kowe. Ini ngerti ora? Endol. Syukur kowe, sikile dengklang kok arep nendang. Tak endane malah gegeblak kowe kamu. Hati-hati lho, Tru, mungsuhe abot tenan iki. Ndara anu Baladewa ditutke Gong diawasi. Oke. Jajaran sekretaning bawur iblis anak. Wah, ngewake tandangmu. Wah, kaya iso wani ndirat mesti abang mecawas iki glingen. Kowe mikut para Pandhawa kake Baladewa bandanan. Wah, klinge panjang kamu kelakon mati dening piye? Kelakon mati dening aku. Kuwi mateni Baladewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu ingkang ora tau nante mambu penantang. Kowe nantang Baladewa sasat, kowe nantang Sang Hyang Yamadipati dewaning pepati. Pengen pruput modar dijongake nyawamu kowe.
Mandura ngliga Kyai Candra Wirayang parandening cipta Sang Begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi nata Mandura parandene nedya damel wiranging nata Mandura Jumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning nata Mandura nalika semanten salah kedaden wujud Sardula kagiat sangya para Panakawan wau. Jalanan sukertaning bauna iblis lanat wah nibake panah tanpa taliwara kaya jiring getih wedi mati Petro aja parangi ngarepanku mikira patrajange ratu kae Den apa ora krasa kowe iki kok aku matur kok isih apa sampean mboten kraos lho krasa ngopo Lentuk nanti ya, Tru? Lentuk nanti tengkemu iki. Ku nek ora ngerti masalahe takon sik to, Gong ora sentuk nanti. Sapa ya? Kowe tak omongi mesti kaget, Le. Iki kok lelakone kok matumpa-tumpa kaya ngene. Ngapa ya aja nangis iki? Ya nek sedulur, nek udu. Tak omongi iki. Iki sapa iki nutuki bokong iki? Kok iso omong to? Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa e? Masa? Lho. Kowe ngerti urung to? Urung. Edan. Ngerti urung? Wis. Oh, terwelu iki. Oh. Penake di kacang panjang kowe ya. Nesu ora misuh kok ora medeni reng kacang panjang ki apa ora. Den, apa Petro? Nuwun sewu. Mas paosaken suku kemawon, Den. Suku piye? Sukunipun dipun paosaken. Lho, sikilku ya kene. Disawang ri. Lho iki wah piye Petro kok kaya ngene iki? Ngono. Wah. Aku kok berangkang Petro. Den prayetna semuriris eka balik titiyane Gandayani Trisanya Purnama sasi Petro iki sapa Ndara Baladewa Pak lah kok wujud kaya ngoten, Den? Semar, aku mati Semar. Aku kuwi ratu lah kok dadi wujud Sardula kaya mengkene. Merga kena pusakaning Jayeng Palugon mau. Mancen ora kena disangga enthek. Ndara-ndara kula ilang dibondo kalih ratu sabrang nika wau. Sampeyan wujud Sardula, Semar. Aku ora perkara nggonku wujud kaya ngene. Ning aku ora bakal bisa bali marang negara Mandura yen aku ora iso bali kaya wingi Semar.
Saged ampun kuwatir. Niku ming daya kemandening pusaka sing jeneng walating pusaka menika mboten selaminipun gesang, ora kaya walate sing gawe urip. Nek pancen tandurane ala, walate mengke ya bakale nek sing nibake sing gawe jagat niku biasane selaminipun gesang. Yo. Ning nek niku ming pusaka sing ampuh, ora bakal selawase sampeyan wujud kaya ngono. Ampun kuwatir enten sranane. Sranane apa? Sampeyan manggoleki pakunjaraning Pandhawa teng pundi? Sinuwun punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka niku dipikut mungsuh. Nek sampeyan iso ngluwari, kula mestheke sampeyan iso bali kaya wingi uni wujud nata mandura. Apa tenan ngono? Nggih. Ning kepiye nggonku bakal goleki Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan, mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan. Yen aku mlebu ngalas, yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau. Kula kanteni anak-anak kula. Nala Gareng, Petro Bagong kowe ngetutno macan iki. Aduh. Piye, Tru? Manut nek aku ki wong Mbak Abdi didhawuhi ya manut. Piye, Gong? Aku nganu aku awakku ora penak, Tru. Awake ora penak. Saploke Ndara Baladewa dadi macan lho aku gregesi asli. Ki mau karijin karo Bapak Arjen Bali, pengen kerokan malah ngetut-ngetutke. Kono aku masuk angin duduk. Piye, kowe kelangan lho terus nek nganti ana apa-apa. Nek nganti engko Ndara anu Baladewa ora tok tutke, iki nyemelangi, Gong. Wah, tenan lara awakku. Bagong, wong waras ngaku lara. Muga-muga mandya ucapmu dhewe. Kowe lara selawas, cangkem memer. Wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora, sehat. Kok muni masuk angin, wis keluar dari belakang. Wong tuwa nek nyepatane. Kene wedi ro Bapak. Wedi Semar ki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, gawe aku jek akeh. Ini ora. Karo bapak kok nyangkem-nyangkem kuwi ya men dhek ya tegero anak kok. Mula aja sok ngaku lara, aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngrekoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Karo bapane an gedhek cengel ora. Pun mang ditulke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gawa. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, Mang. Nala Gareng Petro Bagong macan iki derekno Ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo Trayo. Yo. Kowe kedadian saka Lombok Abang. Semar. Nek eneng ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe, kowe rasah selak, kowe rasah kumbi. Manuta. Dikapak-kapakke ya manuta, mendha ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Wong pinter ngaku wong digdaya kowe mungsuh Prabu Jayeng Loga kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang ndak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Palugon. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku tak dadekke tumbal dina iki.
mangung sireng sata kula kon dadak kendel nolo garing wonten dawuh Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh wah jebul isih kinayoman marang panguwasaning para dewa ketitik ora kendhat nggonku nyuwun marang panguwasaning dewa dewa paring pituduh iki jroning alas dak sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa nanging iki pakunjaraning para Pandhawa nala gareng napa nggih Petro ki kunjaraning Ndara Pandhawa weh apa nggih Gong apa nggih urung ki pakunjaraning para Pandhawa weh lah apa iya heeh pon macan niku gak dipripun carane supaya iso ngluwari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi uni Ndara Yata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa sang Sri Cancut Taliwanda Sardula kedadosan sang Nata Mandura sigra anebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra satemah jebul wujuding pakunjaran katon ngalela sanggya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi uni Nata Mandura Prabu Baladewa panuwun ingkang tanpa pepindhan Baladewa kanggo aku ngaturke panuwun Koko Prabu kula ngaturaken panuwun Koko Prabu dawuh sami-sami Yayi Haji nyatanipun pancen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulari wonten pundi denengipun kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumuluk dene samangke sampun pinanggih lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih kepareng sugeng apalipurna Yayi iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kula wau kula ngoncati peperangan ana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalindra Sabrang menika kala wau mboten saged dipun sangga enteng ya ngantipun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa syukur-syukur sakniki pripun sinuwun Kakang Semar Jumbo kan ngendikaning Sang Hyang Padawenang ya mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki Werkudara nggih mbarep utawa Yayi Haji kadangmu sepuh iki gendongen kondur nyang Karang Kadempel ya kula Koko Prabu Janaka ora sami melu iki dadi kewajibaning pun Kakang ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura nggih nderekaken Yayi Haji kondur dhateng Karang Kadempel lah ratu mau piye kula ingkang saged tanggal jawab Koko Prabu
sing langit kelap-lapaton lerekin sanging risang mawe gandrung. Wah, Semar wis kelakon tak boyong. Waduh, nderek mangayu bagya seketi jumurung. Wadyabala bekas anjim setan ing mapan ning dandang mangure dina samuka bakal mangan daginge Semar. Iya. Lajeng kepareng paduka. Ora bakal gawe macak. Cokote jangkane Semar renggan tekaning pati. Harus maring jajalanat. Wah, lah kok jebul diapusi karo Semar. Ilang wujude Semar Batranaya mung wujud lombok abang sumpine Semar. Wah, amuk leganing atiku.